rabi ning swasana kaya ngapa numpak prau. Ya. Mbak Apri, Mbak Min kula aturi jumeneng kaya ngapa. Yo buka saka kendang yo Le. Ya, monggo. Wilujeng enjing Mbak Apri, Mbak Mimin. Segeng enjing Mas Peter, Mas Gagong. Lagi sehat waras lho Mbak. Sehat. Alhamdulillah pun renyah. Titikipun kanggo nengeri sehat kalih waras niku bedane pripun Mbak Apri? Lho sehatipun menika saged nglipur para warga ngemplak, saged sowan. Lek men nggih dereng ngantuk. Dereng ngantuk. Nek waras ki jek nggunakake nalar. Lah nek ora nggunakake nalar, nggunakake rasa wis ra waras. Nek jek nganggo nalar, nganggo petungan ngono kuwi. Lah ora lali Purwoduk Sina kuwi berarti jek waras. Titikane wong sing ora waras niku pripun? Titikane wong ora waras niku. Iki kados Bagas niku lho. Ngomong dhewe sauri dhewe. Heeh. Ora waras. Ngomong dhewe diwangsuli dhewe. Nggih. Ana wong ayu-ayu trima ngedep debok ngono ta. Nggih lho. Mboten napa-napa ora waras. Ketese nyawiji kalian kanca-kanca Jumangkah Group ugi tasik live streaming dening Eko Visual Kincem Boys. Mas Eko. Nah, Mas Eko Visual. Nah, piyane ganteng ora tau syukur mlengeh karo mlengeh piyane jane. Piyane sing sispek piye le? Six pack mbok duneke piye wae karo mlengeh karo mlengeh. Wae ning ping sumeh kare sumeh. Niki kang nenggane tasih kathah. Tasih kathah menika ya metu cemilan-cemilan gitu produke Mas Iksan ya iki. Anjir. Diaturke ingkang mat-matan nggih. Mat-matan. Menika anu wonten pamundutan anu gubuk asmara. Nggih. Kalian Sri Huning. Nggih. Manut di api ngatur kapose engko Oh, monggo ngaturaken menapa kula nderek. Ya singa. Oh, singa Tirta. Ayo le, golek nang dalan. Singa Tirta mangsa jema apa daya Bos Ines
mung tabeni riri nanas titi iku karekanipun Rama ora suwe pangeran paringku sinden silat iki pancen ya hebat ya Pak Apri ya. Ayo Bu Mimin sinden silat. Aku ya sinden kok nang dadane. Iki nggo anu iki pangarsa sinden silat ya Mbak Mimin. Darane aku gur angka ikut tok aku. Penggerak ya bakoh. Bakoh. Barek sepelekke. Antuk daya bruheng rasa rasa moya mung kareng karesa ketingalipun kok uculin aleni. Lah mau ki Arimbi kok dadi Werkudara. Arimbi ki ya buta lho, Bri. Cahya kan teri bosnya wiji. Wah ini ya iso, Mbak Mimin suaranya ya apik. Saya lagi klon nggih cuma ring-ringi gur tak nggo meneng men ndak. Kula. Gilirane Bu Chandra lu kita monggo. Chandra Mawaya. Chandra Mawaya. Kehapian Sri Kumanyar Katya Kaca Api Nabat Sangat tumingal rumesep rasane ati sing ngendhange serik karo Mbak Mimin mung kerti nek wis piyayi sepuh kok gak ngandian mesake. Apa nek sarep rampung niku dicepetke ya Mas Sukres. Nek sarep rampung niku kok sajak dicepetke ngono. Lali kok pas ora guna. Pas ora gunake apa piye kok. Ki walah. Di anu ya Lek dilanjutke langgam. Heeh. Sri Uning emang. Oh iya. Nggih, Sri Uning terus badute gubuk asmara. Sih. Iki pamundhute Mas Bardi RW Burian. Itu telu gathek glinding Sri Uning gubuk asmara. Ya. Sri Uning masih katuban lampun tresna twin sabaya pati. Marang Raden Wirabaya anggos prasetya anandang anti
Mas pengiki wis anggota tetap apa penyusup to Pri? Nek wis anggota tetap takon apa takon menggalih meneh ngono lho karo Pak Dor. Nek maksudnya nek anggota tetap ki takon menggalih meneh tapi nek ora nyendhi takon menggalih berarti ben yakin daripada kowe keluar masuk. Oh iki ditetapke sebab anggota. Oh ya oh to ndak keluar masuk. Ora. Ya. Nek asline pancen niku dom sumur ping banyu. Lah. Karena nila setitik rusak susu sebelahnya. Sebelahnya. Sebelahnya wis rusak. Ra apa, soalnya saka pokal gawe mutrikahmu. Wong ndeder wisa nek aku nggon. Kita dilanjutke. Iki lanjutke Gubuk Asmara. Gubuk Asmara, heeh. Katresnani wirat moyo adinam pite lara siwone sanadyan wakasani umur-umur 50 ke atas kaya aku ini menjelang pramanula, maksudnya bulung manula ini pramanula. Wis ngurangi mangan asin, terus olahraga yang ringan. Terus sudah tidak membutuhkan validasi atau aku loh perlu menunjukkan itu, perbanyak ibadah. Terus apa meneh no? Berpikiran positif. Ora gampang muring. Pak main terus ora muring aku ki, kadang udah dipancing ngono kuwi dan iki lho. Gur tinggo. Jadi kok ninggal weling gitu. Banyak hal yang pokoknya duniawi boleh tapi ora ngoyo, tidak terlalu banyak goal ngono lho. Oh, nek zaman dhisik kan, oh aku umur 30 kudu ndek iki, umur 40 kudu ndek iki, umur 50 kudu ndek iki, umur dadi nek sekarang enggak mengalir saja. Niru Mbah Juwandi lho angger ndek pohonge santeng. Lah ya wis mengalir nggih Mbah, wis penting paling iki Mbak Mbak Mimin niku yo sukane pinten? 49, 50 kurang dikit. 50 kurang dikit, cek kurang dikit. 54 kok.
kurang dikit. Aku ya gak gesok dhewe. Nek kelingan apa aku jek patut munyal-munyal kemayu ning apa jek patut aku ngono kuwi. Aprin aku takon golek sing enom ngono lho, sapa sing gelem didandani ngono lho. Cokres dandane rek, Kris. Dandani cepot ae no nek. Kowe pindah rene aku ket mau joget gur diawasi ya. Iku nek madhep aku nek pas goyang muter kok madhep rene dhek mah wudu malah. Semangat ya Le, iki mental kowe Le. Ya, iki ya wis anu kok semester 8 kok ya niku. Oh iya. Wis arep Poldan. Golek jodoh piyai Jawa Tengah ae Le, Solo apa Jogja apa Klaten. Kok ora seneng wedok piye wong lanang ituke wedok ora seneng wedok. Sing ngomong iki sapa? Wong jodone dhewe kok. Yo. Perkapa apa meneh tau gegodo intermezzo. Ya. Catatan sakjroning ati datan lutut La ilaha illallah. merati La ilaha illallah. aku kowe dadi karya telah berkoler ning botas moro. Anu si penggene gur lirale-lirale wae nyamang aji kok ora tau nom ae kok. Ya ben tah nom kok lirale wae. Lah kuwi ngono dadak ngono. Lha entek papat. Kowe lho dhisik entek iku papat. Aji arep siji lho sida kok lho. Mbok wong ya ngungak. Rumah saya kok luwes men lho Mbak Mimin iki. Wujude kok ngene rabi ping 4 iki ngono. Patut aku tok dahar to nek sudi ya. Nek ora karo mendem sih ora wae. Oh, ini pinter masak lho. Ah to. Iso gawe apa jenenge bubur barang kok. Ya pinter Lho berarti. dhisik kan dodol bubur ning Pengging. Oh, piye iki Mas? Kok bubur wae to, Pri? Ya aku tenan kok. Oh lah iya. Bahane apa bahane? Ya bahane lho santen, beras. Ya aku to wong nandur ki ngunduh. Dek iki ning dinas kesehatan dek iki anu mlekotho aku saiki ning ngene diwales karo Mbak Apri Mbak Mimin to. Munduhe wong Pak Karti kok ngono kok. Sing ngerti ya nggon kono. Lagi tak toke iki lho nek. Iya. Sing bakal bubur. Iki nek ora karo kancane ora ditokke lho mau. Iki padahal di streaming lho. Zaman aku nang Pengging kono lho, Mbak Esra bakal bubur ya. Isih. Isih to ayo. Aku ketemune adikmu karo ibuke. Iki di streaming men genah. Oh jebulane Mas Pengging iki mbiyen dodol bubur. Ya, Mas. Ya, iki mau sentak urung to iki? Pun ta? Sampun, malah pun telung. Yo, Mbak Vina. Mbak Vina. Iya, Mbak Vina. Mbak Vina, enggak mriki, jumeneng mriki. Rene Wong Ayu. Tutuk, tutuk, dulu. Gini Wong Ayu. Nyawang bulan. Padang jinggrang kaya cahyaning surya. Ayune kaya ngono ya kok. Widodari telu cacahe sing ayu kabeh. Sida kuno geganggu ketoprak kentongan kok. Sutradarane kocluk kok kono sida anu kok wis nuthuk kentongan urung wose kok. Urung wos to.
Heeh, wis nyanyi ae, Nduk. Dangdut ora apa-apa. Dangdut niki. Derengeten pamundutan, Pak. Durung Nduk. Manut sliramu nek iki jam 1 benjol dangdut jam Iya, jam piro? Jam piro? Jam piro? jam 1 lebih. Sabar. Ya kudu disadari to, gandeng ya wis sepuh, sok lali. Jam 2, jam 1 Oh. kok le. Sok lali. Atur apa, Nduk? Kusumaning ati pripun, Pak? Kusumane ngati. Ya. Sumane ngati. Akbar nyanyi apa Nduk? Kasetian Jati, aku nyanyi Kasetian Jati. Sesuk gawe lagu ya lek yo. Apa? Tukang bubur naik becak. Ya ora apa-apa kan ya jenenge wong. Pundi tukang bubure pundi? Aku kok ya lagi kelingan saiki. Gini ya ora apa-apa dadak isih aku dhisik ya gini ngamene pengging ya suwe. Dandane ngisor apa lampu darani wong edan. Wong edan, wong edan. Yen rekasane Mbak Mimin kuwi tumpakane Yamaha 75. Anu no Vega, Oh, Vega, Vega. Vega Abrit Pak nggih. Vegae jur tiba mawon. Anggene Bang Jo apa mandek lu langsung dudot. Kan jeblos ngono kae lho, Pri. Apa? Suarane kaya apa jeblos-jeblos. Bledos ngaten nika. Oh, bledos-bledos ngono kae lho. Dor ngaten nika. Kowe ngentut kuwi. Lagune apa mau, Nduk? Kusumaning ati. Kusumane ngati. Oke. Kusumane ngati. La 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 la. Mas Pengging, I love you. Ngeraki Naza iki ya, ya. Aku duwe bahan meneh pakai kelingan. Enggak. Oke, terima kasih alias matur nuwun. Nggih, Kusumane ngati menika koleksi saking HR Senopati. Ya, nggih. Dulu dibawakan oleh Bu Kok Bu to? Kusumane ngati iki Bu Nurhana. Oh, nggih, riyen Bu Nurhana ingkang astana. Zaman tahun berapa itu? Ya, 90-an sekian. 90-an 56. Oke. Nggih, rondo kempling. Ya monggo. Monggo munggah mriki. Rondo kempling ini. Bapak kersa duet? Boleh? Boleh monggo, munggah Monggo, mriki. monggo. Yo cu aku lanang kedolanang suara kok bosok. Monggo Mbak April rondo kempling. Karo sapa Nduk? Sapa-sapa dirane gelem, Nduk Agnes gelem, Nduk Niken gelem. Genduk niken, yo. Yo Nduk, ini Nduk. Mriki Pak pinarak mriki jumeneng. Monggo mriki Mas, mriki. Ah niki. Kula pilihke sing asli, Pak. Cek. Lho, Pak. Ya. Rondo kempling, wah iki pengene rondo iki. Iya. Majeng mriko lho, Pak. Non? Majeng mriko. Nggih. Ngen kamera. Nah, ketok ganteng, ketok bagus. Pun gadah puter dereng. Sampun. Garwa? Garwa. Garwane sampun. Sampun. Oh, nggih. Putrane pinten? Kalih. Oh, nggih, ya. Warga ngeplak mriki to, Pak? Kula. Nggih. Kula Nggara, tangane bejo. Oh. Berarti tanggane Joko. Nggih. Ya. Ya, diaturke rondo kempling iki mau Mas Joko ya request lagu. Ya. Sugeng dalu, salam sehat gitu. Kirim karo Mas Aji kok ya. Badhe request lagu Kesandung Asmara. Nyuwun Mbak Dina ingkang jumeneng suwun. Mas Joko soto burian. Iki pendak mulut ya wayangan. Ya. Duh, ayo jumeneng. Monggo, Pak. Ngadeg. Ya, Oke. Oke, ya. Lah, rondo kempling to. Yo monggo, yo. Matur nuwun Pak Dalang. Oh nggih, terima kasih matur nuwun. Ya. Turun nggih. Nggih. Jeneng kula ewang nggake gamelan, Pak. Oh nggih, ya oke, terima kasih. Ya, Matur monggo. nuwun. Nggih. Rokoke sesuk mampir ning omahku. Oh nggih, Bos. Nggih. Ajenge lancar. Amin. Laris Pak Dalang. Nggih, nggih, nggih.
Ya. Yo, saiki gilirane Mbak Risa kaya ngapa? Ya, monggo Mbak Risa kula aturi jumeneng sepote Mas Bati monggo berpatu dalam melodi yo. Allah WA Pak Dalang nyuwun britanipun benjang Selasa kliwon April niku dalangipun sinten putri ya iki nggih wara-wara benjang malam Selasa kliwon wonten SPD menika menawi mboten klentu dalangipun Mbak Keni Asmarawati menika saking Seragen ya, pengrawitipun silat ya, sinden Klaten. Oh bintang tamunipun Bu Yati Pesek kalian Bu Rosiati Mbak Ika Kebumen Mbak Nurhana jan hebat tenan ya panjen Klaten imbuh ya. Mas Pengging tumpet mboten Pak ora Mas Pengging iki anu ora masalah sibuk Mas kok sia-sia men iki lho jarene Mbak Apri iki ora melu wong sibuk dadol bubur ngene jarene iki. Nggih to. Ora ilok. Nggih ngaturake napa Mbak lagune? Nggih. Sakniki Pak. Sesuk-esuk. Ya nyuwun sikep mawon. Oh piye? Sikep. Niku lagu Pak. Oh tak njaluk Tuas cepot tak kon nyikep. Malah resiko. Iya. Kowe kok pindah ning kono ki ngopo ndek mau ki? Matur nuwun. Kok ditakoni kok kowe pindah ning kono ngopo wingi? Matur nuwun. Ora gathuk ya. Sajake kok. Mau Mbak Risa soal mriki ling ndereke sinten? Sareng. Iki to sareng Mas Cepot. Oh, lah nggih. Piye. Aku dimarahin aku. Piye kata-kata hari ini apa sih, Ndang? Ndang cepet. Kok malu-malu kucing. Makanya saut karo jalu karemu lho. Pripun, Pak? Lah biasane ngeterke jalu kok ganti cepot. Kan ganti gentosan. Ping pisane. Rumangsamu. Niki nggih nebeng-nebeng to, Pak. Nggih, Sajake mboten niku nek apa-apa. mantuk wayangan niku ngantuk kula. Pernah lho Pak kula mantuk wayangan malah nubruk wit nangka. Seneng no wit nangka. Ini seneng. Lah nggih. Janten. Nah niku pengalaman, Pak. Nggih. Samene ya sasi ruah niku enten penabuh kula enten sing nyemplung ning selokane Mas Nopal ndene sing ngempul. Oh nggih enten. Heeh, saking bandring-bandringe. Tapi lak ora apa-apa to? Ora apa-apa. Mas Pengging ya. Nabrak apa? Apa wani bakul bubur karo nubruk presiden. Sia-sia. Ya monggo daturke lagi napa, Mbak? Nggih sikep, Pak. Oh iya, yo monggo. Sikep. Oke, terima kasih ya lagune Sikep wis diaturke Mbak Risa Habsari ya pidalem saka artis saka Karanganyar saka Palur ya Solo Raya ya. Ya mau lagu boko siji wis diaturke ya iki ana request ya. Ya ana pamundhut
sing urung diaturke. Ya iki sing diatur anu kok lagu Kesandung Asmara engko sing ngaturke Mbak Dina. Ya. Saiki gilirane Mbak Agnes sik kaya ngapa. Ya, monggo Mbak Agnes klaturi jumeneng monggo. Ya, yo. Ya. Ya. Sore-sore padang bulan ayo kanca padha dolanan ya, menika ngaturake lagu napa, Mbak? Nyuwun Kasetyan Jati. Kasetyan Jati, ya. Masih berirama dangdut Melayu. Oke. Ora samarah-marah to, Mas. Semen. Nek rak ya nek anu rak wis meneng dhewe. Biasane wong nek nesu-nesu cepet tuwa. Iya, kadang yo jarakan yo wis tuwa kok. Ya, monggo nyuwun aturaken Kasetyan Jati. Ya, monggo. Tresnan sejati wis diaturke ya iki wis nganti jam 3 kurang 10 menit ya Mbak Dina monggo dipun aturaken ya tintekke sisan ya 1 2 3 4 5 monggo Mbak Dina direncanye Mbak Agnes nggih Pak ya ora apa-apa Mbak Agnes ya kancane Mbak Agnes mimik sik kan ya iki mau Katresnan sejati wis diaturke ya ya monggo pamundhute Mas Joko Soto saka Mburikan nek ora diaturke sok mulut ora wayangan ya kudu diaturke ya monggo
terima kasih. Ya, aku mau diaturke pamundhut saking Mas Joko Pak Uu. Ya, saka Mburikan ke Sandung Asmara. Ya, ya. Yo, monggo giliranipun Mbak Vina kalian Mbak Niken Salindri. Ya. Monggo jumeneng loro-loro. Engko dienggo pungkasan Mbak Risa dhewe. Ya. Kendel Mbak Risa iki ning Ayu Jogarta, ning Magelang, ning Semarang. Wah. Ning ndi jen tanpa ruang. Ya. Kendel. Lagune apa, Nduk? Ayang-ayang, Mbak. Ayang-ayang. Nggih. Ya, kaya ngapa? Diaturke lagune ayung-ayung. Ayang-ayang kok ayung-ayung. Ya, monggo. Ya. Ya. Khusus untuk Kadang Muda Tumaruna. Ya. Karo anu bakule hik. Mas Adit. Matur sembah nuwun ya. Yo, Mbak Risa langsung aja monggo jumeneng ya kurang 5 menit ya. Monggo. Melih, Pak. Nggih, monggo. Nggih. Nyuwun lagu baru melih nggih. Nggih. Spontan uhui, Mas. Sampun garap dereng. Napa, Pak? Nggih. Spontan ki anu obat untu iki. Tamu undangan mawon nek ngoten. Tamu undangan. Ya, sing gampang-gampang ya. Enggak. Aturke. Terus entek lakon. Ya, enggak.